Jawab. Tanya jawab. Matematika ya, Ya, Mas. oke. Mas Gading pasti suka matematika. Jago ya, Ranking jago ya. loro. Jago. Delokke roman bocah-bocah iki seneng aku kae. Seko mburi ning. Seumpama Ah. 20 dikurangi 5. 6. Tenan to. Tak ibu siji meneh. Piye? Dadi 6. Tenanan. Tak tambahi siji meneh dadi 6. Piro Umpama tak tambahi ulangane 5 mingan. 5. Ngene. 10 dikurangi 5. 5. Pinter ya berarti Mas. Pinter. Ya iso ya Mas ya Pinter. sampean ya. Nggih. Pak Degareng. Apa? Gentenan kono. Tanya jawab. Tanya jawab Pak Degareng. Nggih Bu Guru. 5 dikurangi 10 dikurangi 5. 5 Bu Guru. Loh, kok nyontoh tuh Pak De? Lah ngapa? Ya aja nyontoh Mas Gading. Kok nyontoh Mas Gading? Nun. 20 Nggih. dikurangi 10. 10. Oh, pintar. Pak Degareng? 20 dikurangi 10. Sak karepmu. Ora dijawab. Wah, aku jawab 10 dikira niru kono. Ya aja, ya wes beda pertanyaan ya Nah, Pak De. ngono dong. Beda. Tentang apa ya? Engko sing mempertanyai. Tentang Mbah Gareng aku sejarah wae. ya Mas. Matematika pisan meneh. Tak Matematika. mempertanyai Mbah Gareng. Oh iya. 5 kali 2. 10. Pintar. Saya aku mau pertanyaan Mbah Gareng. Piye. 10 dikurangi 5 dibagi 983 ditambahi 1444 dibagi meneh 850 pinten? Ya ora iso. Kowe iki Loh, jenengan ini sekolah SMSD, SMP, SMA apa iya mboten sekolah saged? ning pertanyaan kok ngono ki apa iso dijawab? Ha kowe apa iso jawab? Saged 10 dikurangi 5 5. tambah 12 dikurangi 24 Terus pengke 3 heeh, terus bagi 2,5 piro? Ayo. Piye? Ayo, Pak coba. De? Oh. Ora melu sebak cermat ra paten. Loh, itu namanya mengasah otak Pak De. Ora Kita ngasah tuh. kuwi gredo. Pasah yo lho. Anu ora usah marake ning kene iki hiburan. Hiburan ya Pak De. Hiburan kowe kepengin menyajikan apa? Kowe nderekke Mas Gading, kowe Iya. arep matur kon apa kono. Oh iya. Mas Gading ini gimana Mas Gading? Nggih, Ini nyanyi-nyanyi senang-senang ya Pak De ya? Nyanyi-nyanyi. Nggih, mungkin ada pamundutan Mas Gading. Niki enten pamundutan Nggih. Napa? Napa? caping gunung. Wah, caping gunung. Nggih. Sore-sore caping gunung. Nggih. Terus niku tasik niku. Nggih, Anu, terus enten Nidam Sari. Sing lagune cah nom-nom ngene ra ono. Napa? Lah, Ayang-ayang Napa? enten iki. Moh, kok ndak ning mburi terus Moh ana. ya Pak Lah De. iki ya. requestan kok emoh. Lagu kok anyang-anyangen. Ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Ayang-ayang. Aku ora anyang-anyangen. Pripun Bapak? Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Oke. Nggih. Iki sing nonton kademen kabeh ya Pak De. Saiki kowe arep ngaturi apa terserah. Lintan. Oke. Ngagem bawan apa mboten Pak De? Bawa kena. Bawa nggih mboten apa. Lagi iki lho. Piye? Ya mboten ora jenengan lakoni. Capet-capet. Ayo wis padha ngono wae. Ku padha ra apa Parane nggih iki, sampun. Mugi gak damel renaning penggalih Nggih. yang ngersaken sing bagus wonten. Pancen iki lagu lawas kok. Lawas. Aku urung lair lagu kuwi wis ana. Nggih niki barengan Empu Gandring. Wis tuwek banget pokoke. Pun nggih. Nggih, Pun ya. matur nuwun. Wes kono, mbegokok neh. Waduh, iki sing jenenge ketok potensine. Nadyan kepiye-piye? Iki lho motivator Gareng Teguh. Sapa? Gareng Teguh. Mario Teguh, so Gareng Teguh. In
menason berse Nih bejone Langgam gandengane. bejone sing nimbali ae bejone sing mirsani ini ternyata yang dibawa ini pesinden-pesinden multi sekali. Multi napa? Multimedia. Tegese apa-apa ijo. Multi talenta jenenge Pak De. Iya, di talenta ya taleni. Seneng ku akhir sing nyanyi nom-nom sing nabuh ya nom-nom wis Digerak ya Pak De. medhotke usus Lah apa? sing joget tuwa nek ya sak bisa Kolaborasi Pak De. beradaptasi Iya, nggih. dadi mbuh piye carane terserah kowe arep nabuh nganti tugel tanganmu terserah pokoke sing penting aku sing obah pucuke Sing tok apa? Los Pak De ya. wis ya menggeh-menggeh ya niki sing gawe nak tias sing sesama Nggih. alhamdulillah ngaten niku Mas Gading Nggih. pun diaturi Caping cepeng gunung Caping gunung. Caping gunung. yo. Saniki pripun Mas Gading? Nilai WA. Sapa WA ora ngerti yen kowe nyambut gawe kok WA iki Nek request terus. Pak De, request. oh request tak kira kowe WA-an karo sapa Urung ngono mlebu. oh durung ana Sekarang request ada yang via WA Pak De. urung ana sing transfer Oh, Ayang-ayang. ayang-ayang Nggih. Di kancane sapa Mas Sinten? Mbak Ika, Mbak Ika. Mbak Iu. Mbak Ika. Eka Patmosari Ika. Dwi Marantani Tri Wanono Rukem Oh dikene jeneng dhewe iki berarti Mbak Ika. ora ya kayo ka Mbak Ika Eka kalih kan sama Mas Mbak Orisa. oh Mbak Ika dan Mbak Orisa. Ya. wah luar biasa Nggih. apa ki keluaran 75 tapi tabuhane kaya swarane sing nabuh keluaran 90-an. Semangatnya tetap muda. Ora ketang tekan omah pijet mboke. Raketang boyoken. Ning semangat itu penting. Lah nggih. Niki sapa jenengmu, Nduk? Oriza. Orisa karo Ika. Ika. Sinden saiki jenenge apik-apik ya. Orisa. Apik-apik, Pak De. Isa, Modern. Ika. Lintang. Biyen ki omong Darsini. Patmi. Yayu. Heeh, Junten. Nek ya wong pancen kabeh ki jamane penyesuaian. Nggih. Sing penting padha-padha berprofesi sebagai sinden. Lan kowe ya aja nganti melupakan beliau-beliau karena guru yang perlu ditimba ilmu. Nggih, wong. Wis kono diaturi. Galak era to Pak De jenengan Pak De. Yo. Aku ket mau jeneng nidak opo Minangkani to. pamundutan. Pripun? Nggih. Oh ngidak kulit gedang. Kalau Mas Wahyu. Ya.
Ayang-ayang. Kedangane Sudira ke jan Singgrang Dira. so sing ndang lho. Mas Wahyu. Ayo Wahyu Sudira. Mas Wahyu. Pripun kendangane? Ganti pripun? meneh bisa. Mau Agung mau ya. Wah, jan hebat wis pokoke hebat wis. Sesuk tak go dhewe. Ngene iki. Ten pundi? Ganteng pundi? Iya, lho lah yo yen Dadi pengendang pribadi. Heeh, yen Kan ngendangi ling yen apa? entuk tanggapan. Nggih niki wah sampun dipun aturaken. Sampun Nggih, sampun dipun pinangkani. Matur nuwun. Anyang-anyang. Nggih, ya Nduk, cepet gede ya. Pun gede niki. Nyangoni mboten? Wah, Nyangoni. aku dhewe golek. kok. Kula Pak De. Hah? Kula. Apa? Gak disangoni. Ayo bareng-bareng. Biyen kula riyen nika pas tasih alit jenengan to sing ngomong kula Pak De. Isih, saiki tak mong ya iso dibacok kok mburi aku. Ya ora tetep momonganku awakmu. Nggih. Wong jenenge kapak-kapakno kabeh sing lumadi ana ing panggung kuwi tetep dadi sedulur. Lah betul sekali Pak De. Ya. Nyambung pas seduluran. Contone nggih. kaya Mas Gading ki ya tetep Pripun? tak anggap putu. Kula nggih to. Nadyan aku yo lagi pisan iki melu dheweke. Malah tukaran wae ya jenengan. Nggih, ya Mas ya. Nggih. Apa? Hah? Apa? Lah apa Jal? Oh, lho wong kene iki sing ngandani lintang. Piye wis diaturi lagune iki mau. Nggih, ayang-ayang sampun sampun. diaturaken. Judule dewa-dewa iki mau. Ayang-ayang. Ayang-ayang Pak De. Lah ya sing ning awang-awang iki dewa-dewa. Piye? Pripun Mas Gading? Kita kasih lagu lagi. Sing Apa ya ndi? sing gumyak-gumyak napa? Kira-kira Lintang Asmara. Lintang Liwong. Asmara. Liwong. Apa sing dene sing di penyanyi sing di mongko dheweke arep nyanyi apa Nah. terserah dheweke. Sing di. Tik Cobi, Mbah Gareng sik milih. Apa? Kadose wau bupras Simbah sing lirik-lirik jenengan lho Pak De. Apa? Bupras niku wau lho. Bupras ki liri-liri omong karo aku ki kepengin ngeroki aku. Oh, alah. Oh ya so sweet era. Romane wong tuwek iki kerian. Saiki iki aku ya iki lak kabeh wis tak kumpul. Sing mempur dhewe iki sing durung tau. Ah, niku nggih mboten apa-apa. Iki. Wah, niku Mbak- energik. Iki Mbak Baru. Sing kaya tandon iki aku. Pak De. Oh. Iki ya Mas ya. Nggih, siap. Niku Ayo mboten kene Dok, kene sayang. Sing ora enak ki pembukaane nggon iki malah sing ngiringi dheweke mudhun. Pripun Pak De? Kaya tembakan salvo. Lah, mangsamu arep budalke apa piye? Dor. Iki ning paten Saking nggo ciri khas semangate. kowe. Nggih. Masyaallah. Masya Allah. Masya Allah. Pripun Pak De? Pak De ki terpesona lho Mbak nyong Gamelan jenengan. sakmene akehmu suarane kalah banter karo mlakune dheweke. Saka lungguh ngadeg mlaku rene kok. Pun enten iringane pun enten. Tegese sehat. Oh amin. Sehat. Ora Bakar lemak Pak De. apa? Bakar lemak. Bakar lemak wis kok ngene iki entek ngogas pirang kilo. Wis rekoso. Ora, jenengmu sapa ta, Duk, sayang? Nggih, kula Catitam. Apa? Cat hitam. Catitan. Jeneng kok cat hitam lho. Catita. Oh, Catita. Nggih. Ora bocah ndi kok jenengmu Catitae candi kowe? Lagi nika Yojo. Lah ya Yogya lak Jembang. Lah paling kidul. Pundi? Paring kidul ki pesisir ki. Ah nggih. Oh, kowe cah Gunung Kidul ta?
Nggih pesisir niku. Oh, mulane kok. Lah makane subur niki. Kaya Super Pakde. kaya iwak laut kirang-kirong. Ning aku seneng tegese seniman saiki wis makmur terbukti Amin. ana sing awake kaya awakmu iki tegese makmur. Gede-gede. Kowe sing pojok gen mbakyumu kae. Aja kowe sing ning pojok. Lah pripun? Ku ndak padha karo salon kontrol iki. Padha nggih. Tapi gini, Nggih. saiki orang pasti melihat body pertama kali. Ning jangan lihat body, tapi lihatlah kebolehanmu, kepinteranmu tekan ndi. Potensi ya Pakde. Potensio. Potensio ndak keton. Ketok wong kuno ya potensio. Jadul. Ayo, kowe arep nembang apa sak karepmu? Ninggal katresnan mawon. Oh, ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Ditambahin no nek ninggal katresnan. Pripun? Apa? Ditambahi. Oh nggih. Tambahi sinten? Sinten? Mbak Ayu, Mbak Endah. Mbak Ayu, Mbak Mbak Ayu. Indah. Mbak Ayu. Nah iki duwo iki. Wah, ibune bocah-bocah. Ibune bocah-bocah. Eh. Iki diskriminasi lho. Ini setiap sinden Lepas ada. Iki jenenge kamu membeda-bedakan iki moga ini Raja Mak. ada spotnya Bareng sendiri. ayu kok terus kaya iringan barongsai iki piye? Baleni Mas. Sing apik to. Tapi kembar Baleni loh, munggah Pakde. meneh. Munggah meneh, lungguh meneh terus ngatek meneh. Baleni. Aja ngentekke durasi. Lho justru kuwi. Apa kowe diri ngono ki ya trima. Hah? Trima. Neriman kaya Ewi. Ya ora trimo jane ya piye meneh kok. Ya tegese gelem. Ya gelem. Ya wis. Awiteno sak sing tak bilani ya trima. Ya wis Ya. ben ngono. Pancen ora apa-apa. wong ki duwe ciri khas dewi-dewi kok. Heeh. Iki mau iringane ngono kowe ya kaya ngono wis. Sing penting urip nadane. Urip. Nggih. Saiki nyanyi apa mau? Ninggal Tinggal katresnan. katresnan. Kono. Ayo lele. Ayo ayo. Ayo Mbak Ayu. Joget to Pak De. Joget. Ora Idris Sardi.
matur sembah nuwun. Sampun. Wah, bareng caloro ki Enggal joget. katresnan. Panggunge kaya getarane 6,5 skala liter. Untung gak roboh Pak sih. Lah iya untunge ra roboh ya. Yo. Ning pancen totalitas. Ya totalitas. Oh wonten pamundutan Dek Lintang. Nggih saking Bapak Walno. Nggih, Mau ngersakaken Konco Tani dirasipun. Konco Tani, Nggih. Tapi duet semuanya akur dirasipun. duet. Oh, lah iki. Nggih. Ya monggo-monggo. Arek karo pinarak kena karo jemuteng ya kena. Nggih. Monggo, Kak. Konco Tani niki. Kanca tani iki kur. Kur. Lungguh napa ngadeg? Nggih, pripun? Nggih duduk mawon mboten Duduk napa-napa. mawon. Pun duduk mawon mboten napa-napa. Saking Bapak sinten wau? Dik. Bapak Walno, Mas. Bapak Walno, nggih. Aman? Aman? Nggih, sampun. Mas Gading. Sampun dipinangkani. Penduk. Lah kepiye mak manut? Ya gandeng wis jam 1 pas. Jam 1 pas. Mengko umpama ana pamundutan sing durung iso diaturke ana lembukan mengko diaturke gentining gara-gara Mbah Gareng. Niki kula tak neruske lakon riyin. Nggih wonten gara-gara dipun pinangkani pamundutan kang dereng dipinangkani wonten lembukan. Yo. Iki engko Mbah Gareng isih tekan gara-gara apa meneh. Dik Lintang tekan gara-gara. Wah, gara-gara kabeh. Cocok. Ampun do kondur riyen niki mangke gara-gara tesih gayeng. Iya. Wis ayo nok gek diteruske lakone sik. Ayo mak tak derekke. Tansah marang pamoring sukma. Sukma sinukmaya winayu ing asepi simenteleng ing kalbu. Bambu kaning warana darlan saking liap layaping aluyup pindha pasating sumena sumusuping rasa jati Sineguk semanten ingkang wonten jroning Datulaya. Gendika capa ingkang medal jahe Prabu Baladewa miwah Raden Warakudara. Kawi dhateng para wayah Pandhawa, para wayah duping mulat kumlawening asta ingkang eyang. Suranya pating blewer pating sira pindha mina katempuh ing jala.
Mijil saking jroning praja mapan ning madyaning alaga kondang ing prawadya sawega pasara tambur miyang suling pandhen talutak miwah bandira kakandha mawarna pindha Jaladhyana Sri kawuryan jagat dewa Brahalalah Werudara ingkang padha sowan iki gagah-gagah bagus-bagus kok kaya ora pangling karo coreke lan cakrake. Wah yo kuwi putu-putuku kabeh. Mengko bendong aku dewe-dewe. Duh Kanjeng Eyang Mandura, Eyang Werkudara, ingkang wayah pun dwara ngaturaken sumengkeming pabekti. Yo tak tampa karya bombong, tak tampa. Bocahe bagus. Branyak pasemone. Mengko dhisik. Dwara ki anake sapa? Yang kula menika dwara tilaranipun Rama Samba Wisnubrata. Oh, anake Samba, anake Samba. Inggih. Mula kok jebles bagus kaya bapakne. Putune Kresna iki. Dadi kelingan Samba mbiyen. Ewane patine disebit-sebit karo Setija. Ning ya kuwi pancen saka salahe Samba dhewe sing wis wani nggonjak Nyarawati bojone Setija. Ngerti nek kuwi mbakyune Ipih ya dialap. Mula Dwara, bapakmu Samba ki bagus ning senenge selingkuh. Senengane dolanan wong wedok. Ora usah ditiru. Inggih, Yang. Yang Mandura, Yang Werkudara ingkang wayah ngaturaken pangabekti. Wah, kemburi kae sing omongan dadane murup. Sawi. Kula ingkang wayah pun Sasi Kirana. Tilaranipun Rama Gatotkaca. Sasi Kirana anak Gatotkaca. Lho, putumu Werkudara. Yo ben. Layak to layak gagahe. Baguse ora ninggal karo bapakne. Lah sing ngono mburi Sasi Kirana kae sapa kae? Kula ingkang wayah pun Danurwendra. Kula yuganipun Raden Antarja ngaturaken pangabekti Eyang Mandura lan Eyang Werkudara. Yo tak tampa, tak tampa. Lah kuwi sing brengose kandele ora jamak. Tupang ditumpangke kuping kiwathok sing tengen ora. Kaya Setyaki kula pun songo-songo. Yuganipun Rama Setyaki wa Prabu. Wah, tenan to anak Setyaki, anak Setyaki. Mula kok nyebut aku muni wa Prabu. Terus, iki sapa iki? Liwat cenanangan. Aku Jayasena. Baktiku katur ya, Mbah. Duh ora basa kowe. Ora basa nunggak semi kok. Aku nunggak semi bapak karo simbah. Aku cen ora iso basa. Rudara. Nggih. Jayasena ora iso basa bocah iki? Yo. Pancen kuwi putuku, anake cah Gemblung Antasena. Antasena Gemblung, ndek anak gemblunge padha. Lah padha karo kowe barang to, Mbah? Ndasmu. Ra krasa tuwa wis ana. Wis ora rasa iki wisan Werkudarane wis wah.
layak ora iso basa layak jebolan Antasena. Ora apa, kudu maklum. Ora Udara barang sing sabar karo putune ora dak-dok. Yo ben. Putu-putuku kabeh. Pasewakane iki mau sing dirembuk wong atuhanira ya yangmu. Yai Prabu Kalimataya bakal lere ke Prabon. Mula dulurmu nom ya putuku Parikesit bakal kasengkake ngaluhur jumeneng nata ambawane negara Astina. Mula tak jaluk kowe kabeh kudu nyengkuyung merga Parikesit wis disengkuyung dening para kawula. Iya. Senadyan kula menika dawah kadang sepuh nanging lair pados kula nyengkuyung dhateng Yai Parikesit ingkang badhe jumeneng nata. Senadyan ingkang kayapun Danurwenda ugi mekaten. Sekedhik kemawon boten wonten raos meri dhateng Yai Parikesit saestu badhe nyengkuyung. Mbah, ora usah semelang, aja semelang. Putu-putu Pandhawa kabeh mesti padha nyengkuyung lair batin napa meneh. Adiku Parikesit kuwi kejaba para pepunden ya wis padha mangestoni. Para kawula uga padha nunggal swara sarujuk yen adiku Parikesit sing dadi ratu ning Astina. Syukur yen mangkono syukur nanging Parikesit bakal diwisuda dadi ratu mesti wae akeh wong kang ora seneng. Satemah bakal gawe rekodaya lan gawe karti sampe kok nyabarake gagalake bab jumeneng iki. Mula kowe kabeh sing padha prayitna lan waspada kudu njaga katentreman negara Astina, aja nganti ana laku dom sumruwing banyu. Nek perlu wadyabala supaya padha tumbuk umidi sebar ning kiblat papat lor wetan kidul kulon. Ketok ana wong ingkang nyubriyani cekel dipondo takoni. Lan aja nganti ana pawongan kang bakal mbebudhek banyu bening. Wah. Yen pancen kowe kabeh padha nyengkuyung Parikesit dadi ratu. Aja wegah kangelan jaga katentremaning praja. Nek ora iso nyinggirke ratu aja ngaku putu Pandhawa. Ngestoaken dawuh Kanjeng Hyang. Lamun wis padha tanggap ing gatuh samapta, wadyabala ngajeng supaya enggal ditata lan kanthi sikep gegamaning ayuda. Mara gage. Salah siji nembang tengara butaling wadya tumulih dibudhalake.
Gogok milung. Mestine kowe kaget dening Sun timbali. Inggih. Wonten dawuh kersane pripun? Gog. Tak lali-lali. Saya ngalila tak gagas. Saya ngranui. Saya kuwur rasaku. Biyen kowe tau ndongeng bab ramening perang Gejali Suta. Gejali bapak Suta anak. Tegese niku perange bapak karo anak. Yo, tansah gawang-gawang ana padone netraku. Sedane Rama Prabu Stijo Boma Narakasura. Nggih. Nang kula rak tau crita to. Sing lepat niku jane nggih ingkang Rama Prabu Stijo. Ning ora iso tak kipatke seka wewayangan Gog. Nggih lumrah mawon wong sampeyan ki putrane. Nang sing lepat niku anak wani karo wong tuwa niku jenenge Anak Durhamam anu durhaka. nang sing luput Eyang Prabu Ndwarawati, Prabu Kresna niku ampun diluputke. Merga niku Wisnu sawantah sing njejeke adil lan bebener. Yo, ning sing miwiti mbibiti perkara sapa? Ora ana liya, ya kuwi Paman Parang Garuda, Paman Samba Wisnu Brata. Wani gonjak karo Ibu Dewi Agnyanawati mula ora lida ujare wong adaplok. Banjur ku andane Paman Samba. Dening Rama Prabu dijuing-juing, disebet-sebet, dipoteng-poteng nganti tanpa hukum, tanpa wujud. Nek niku kula nggih ngerti, kula ngertos. Pancen sing luput Raden Samba Wisnu Brata. Merga pancen Raden Samba wani Selingkuh. Selingkuh. Halo. apa? Selingkuh. Selingkuh karo Mbak Yune Ipe. lah niku ning sasampune Kaya ipar adalah maut. uga nonton kaya ngono to, Lung. Nonton apik e. Apik tenan. Sasampunipun ngaten Wong Rama Prabu Stijo banjur wani kalih tiyang sepuh niku lepat. Cobi to. Saniki tak caosi gambaran. Critane jaman negara Lokapala riyen Prabu Danapati kae Prabu Danaraja niku riyen kesengsem kayungkun kalih putri Ngalengka putrane Prabu Sumali namanipun Dewi Sukesi kaya Dewi Sukesi kaya ngapa tresnane ning Dewi Sukesi duwe penjaluk. Sapa sing iso medharake sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu niku sing ajeng disuwitani. Lah Resi Wisrawa nggih bapakne Danapati nglamarke teng Ngalengka. Nek jane nglamarke anake lanang nang gandeng weruh Sukesi ayu njur dipek dhewe. Lah kena dipek dhewe. Lah kaya ngono semluhae. Semluhe. Niku sepinten muringe Prabu Danaraja ning nggih boten wani kalih wong tuane dhewe mongko genah niku calon bojo dipek dhewe karo bapakne. Nggih. Ibarate gula batu wedange jahe. Calon mantu digaglak dhewe. Manuk menger susuwe dawa oleh sing anyar njur lali karo sing tuwa. Oleh muajar kuwi saka ngendi to, Lung? Saka nonton ipar adalah muat. Sinden adalah maut, aduh. Ora sembrono to, Lung, kowe iki, Lung. Ku tak badati lho, Lung, susu. Wah, kejem aja. Kukuske liwat sisan. Ah, niku wau. Mongko tumrap lelakon perang Gejali Suta, sing salah niku rak Raden Samba sanes Prabu Kresna. Lah, ingkang Rama Prabu Stijo ampyah awur-awur nyerang tanpa nganggo tatanan luwih-luwih Stijo wani
lan gawe larane Raden Janaka. Mongko sinuwun Kresna niku yen karo Janaka dan karo Raden Arjuna tresnane kliwat ukur. Merga niku same-same titi sing Wisnu. Tegese Wisnu niku Wisnu niku panetise binelah dadi Kresna lan Arjuna kaya dene godhong suruh lumah lan kurepe yen dinulu Seje rupane ginigit padha rasane. Ginigit. Mula Ramuka nek Prabu Kresna terus muring. Lah, Kang Rama Prabu Stija dibalang senjata cakra. Banjur ditangsangake neng anjang-anjang kencana. Tok nganggo anjang-anjang kencana barang, Gok. Lah ya merga Stija ki duwe aji Pancasona. Pancasona apa Pancasona? Pancasona ya kena, Pancasona ya kena. Pancasona kuwi panca lima sonya sepi. Jroning sepi ana daya kekuatan ingkang tuwuh saka gagatering cipta ngono. Lah nek Pancasona? Pancasona ki panca lima, sona ki Apa ta? panca ki lima, sona ki kirik. Tegese Prabu Bima ngingu kirik 5. Kuwi aneh lho. Wis kono mulai wae kono mah. Ya aja ngono. Kowe ngono. Ngaten menika sinuwun. Anak ki yen wani karo wong tuwa, wani karo bapakne mesti kuwalat. Mongko sumber-sumbering pasulayan ten jagat niku jane namung wonten 4 perkara. Nggih niku perkara bondo, wanita, kawasesan lan panguwasa. Harkat martabak wanita. Martabat. Martabat. Perkara bondo tegese perkara bondo. Menungsa niku isih duwe rasa milik dhateng kababakan sing kasat mata. Kebiaring bondo donya omah lan sak panunggalane. Dene wanita lah niku lelakone kados Kang Rama niku bojone ayu nang sing kakung ora iso maringi jatining pemarem, dasare sing wedok ya ora tresna. Lah terus malah disenengi karo adine dhewe. Cerdas selingkuh. Selingan indah dalam hidup. Selingkuh kuwi apa? Selingan indah dalam hidup. Apa? Selingan indah dalam hidup. Ora kok saiki kemayu banget tolong. Mulai kono yo. Wis togok dhewe bilung dhewe ngono wae. Gua aku. Mau beborosi senengane kok. Menang bareng. Ngono mobil mung guyang-guyu lho lung kowe iki lung. Aku ki mumet macet banget mau ki. Mau guyang-guyu. Saiki ndase dijo barang. Model le bos. Karepmu lung sak karepmu. Lajeng kawasesan niku adu pinter. Lajeng panguwasa padha rebut unggul kepengin njaluk diajeni supaya iso nang ngarep terus. Lah niku mula nek mboten saged nyingkirke 4 perkara niku bakale mesti remuk donya niki nuwun. Cocok muntah plir kinetap netra kocang hondarandir hidupnya mangolo cokro. Wis Kong, nadar-aturmu kaya badat sewu nebo pategalan ora bakal tak gugu. Bebasan tok palangi bakal mlumpat, Karantya bakal medhot. Mula dina iki uga aku bakal males wirang udi tuwuh marang sedane Rama Prabu Stija.
Durung lega rasane atiku yen to aku durung kelakon nguntapke nyawane Yang Prabu Kresna. Patih, wonten jauh. Kalenggan iki negara Ngastina bakal ana wisudan. Parekesit bakal dijumenengake. Nata Ngastina saka Pandukaku. Mesthi Yang Prabu Kresna uga lenggah ana kono. Mula Krik lampit burung kimpul, gajah gelar singo barong wadyabala saana-anane dibudhalke ngluruk ana negara Ngastina. Mboten langkung namung isahaken dawuh. Oh.